Mas. Lemarimu sing 3 juta sing glowing jaba jero ki jek apa ora Mas? Ide oke bakul iki to. Mosok ta? Iki to. Iki ta? Ya, iki lho. Tak kira gowok lah terus jero. Ki enak lacine jero lho, Mas. Oh iya. Ada bik. Oh iya, Ki tengah nggo gantungan gamis. Tengah gantung apa? Oh iya glowing jaba jero tenan. Jaba jero halus, Mas. Iya, Kaya pipiku iki lho. Iya, ya cek halus lemarine malahan. Malan. Nah, iki nggo lempitan. Iya. Sing kene jale, iki kene. Sing kene nggo gantungane, Mas. Apa nggo lempitan nah iki. Lempitan kok. Nah, iya jan cocok tenan. Sing lacine ning jaba ya enek, Mas. Lacine ning jaba. Oh iki. Ketok ora iki? Ya ketok to lacine jaba ya. Iki lacine ning jaba ning isor dhewe iki lho, Mas. Iki. Oke, jerone ya padha ae iki ya. Padha, regane 3 juta iki. Oh iki. Oh iya. Omahe ndi sampean iki? Omahe to? Aduh, maku gak mungkin iso ngirim wae 3 juta. Lah ning ndi to? Cilacap, Mas. Alah Cilacap. Cilacap. Heeh. Sesandenge ndi ya? Cilacap ndi to? Tegal, Brebes. Ya. Gratis ongkir. Gratis ongkir. Yo, tenan apa ora kowe iki? 3 juta tak tere teko omahmu. Cilacap ki adoh lho, Mas. Alah. Aduh ki nek wong iki rego sakmono ki sak ongkire ning Cilacap ki. Seluruh area Jawa Tengah, Jawa Timur, Madura, Jogja gratis. Gratis ongkir. Gratis ongkir, bayare nek teko omah COD Lah ngono lho. tuku menake kaya ngene. Iya to. Iya. Delok rene ro dhewe to barange. Iya. Info pemesanane Iya to dijelasne to, Mas. kanggo dulur-dulur pengen order golek nomor WA aku ning foto profilku WA-an nomorku. Neng kono kuwi. Iya, Oh iya. Ready. Lemari 3 juta gratis ongkir. glowing Joko luar jero. dalam yo jero. Glowing.